Lho Kang. Mbah, apa? Lho iya. Lho. Jadi bapake ya. Ora. Kula ingkang sowan kula. Ujung jari balong randane kalau apa menengku ramane dole Niat lengening kalang iwana glaro pandang muncar. Tinon neraka konang Hong wilahing awigena mastu nama sidam sekareng dawuh langgeng Semar lonjong mimis nggon jeneng kita lumaksana krenggosan napas leweran ponang riwi padha winantu ing karahayon jeneng kita marak sebo ana ngarsa ulun Semar kawula nuwun duh pukulun sang pada minenang inggih Raharja sowan kula lho boten langkung ingkang wayah pun Semar ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk sadhap pada paduka pukulun sang Hyang Pada wiwenang ya jagat ya dewa Bathara jeneng kita ngaturke bekti kelawan jeneng ulun-ulun tampa kinarya suka gambiraning nala pangestu ulun giage kita tampani Semar kawula inggih pukulun kula kadung ing asta kula kekalih kula cancang wonten ing kuncung kula ngriki amimwana lumebaring badan sarira kula ingkang makaten mahananana rahayu wilujeng gesang kula tumitah ing alam donya lan benjing wonten ing alam akhir duh ulun iya toya Ismaya Semar kaget jroning nala dadya tandha pitakon kang tuwuh jroning ati jeneng kita Semar Marak Sebono ngarsa ulun gumrajak tanpa larapan sumengko pangawak bojro ana bab lan wigati apa Semar kawula inggih duh pukulun weleh-weleh menapa dene ingkang wayah kula pun Semar sowan ngabiyantara wong ngarsa paduka pukulun sang pada winenang pun inggih menawi mboten buntu anggen kula ngudhani rerwat niki botenipun kula ngantos sowan ngabiyantara ngresai anggen paduka lenggah jenak wonten ing alang-alang kumitir ngriki nanging
saking buntu pamikir kula nyuwun pepajar kawontenan ingkang dumados wonten ing Arcapada Duh Bukulun. Nadyan ulung nupiksa, nadyan ulun wis mangerti nanging lamun ulun dumuk kelawan krentek laku kita ateges ulun bisiki karsaning Gusti. Mara gage walaka blaka kelawan jeneng ulun apa kang sira gandha apa kang kita gayuh Semar Badranaya. Duh Bukulun. Lugunipun kula niku prihatos wonten ing alam bebrayan agung mliginipun wonten ing kraton Ngamarta. Ewa-ewan ingkang dumados wonten ing Arcapada menika sampun dadosaken boten kiyatipun kula momong para satriya. Undulu ugi kahaning para kalodasih langkung-langkung ndara kula Pandhawa ingkang wiwit cilik ta mula kula upakara kula bentrah kula momongi wiwit padha mbrangkang nganti padha crapang dengos lah kok kalih kula pun lali pun supe Purwaduksina kula niki malah dicecamah kula niki malah boten dianggep babar pisan malah kepara pantun mulasara kalian kula ingkang angka kalih ugi Duh Bukulun kula menika nggadahi sumitra momong para satriya tama nggih menika pun Nalendra Ndarawati si Bathara Kresna kaluhunan iki kalungguhan iki Duh Bukulun malah wonten kaelohaning kahanan lah kok si Bathara Kresna niku malah pengen merjaya dumateng kula lan ugi wonten panyawang kula niki Kresna ingkang tansah mboten satuhu mila Duh Bukulun kula nyuwun pepajar kahananing Arcapada menika Duh Bukulun. Satya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangun sering sapa Kurawa hamba Semar Kula Bukulun lamat-lamat ulun wis priksa tanggap kelawan karsaning kita Semar Badranaya. Inggih dados pundi Bukulun? Kahanan kang tinempuh ana Praja Ngamarta kahananing para Pandhawa kang milara kelawan jeneng kita. Ulun wis tanggap kekarepan kita. Inggih syukur Wanti-wanti pitungkas ulun kelawan jeneng kita. Ya mung kita kang sembodo nyeblake pepedhut kang ana Praja Ngamarta. Semar. Inggih. Dina samangko jeneng kita ora kaleru suwen marang jeneng ulun. Ulun bakal paring wujuding pusaka kelawan jeneng kita. Wujuding pusaka kadewatan kang ingaran Kendhaga Kencana Tampanana. Inggih pratampi Duh Bukulun. Bala Pandhawa mbyuk gumulung manung sering sapa Kurawa kambang bojong laku aja nganti kedawa-dawa wektu kanthi wujuding Kendhaga Kencana kang kita asta kang ulun paringake kelawan jeneng kita mratandani lamun jeneng kita kang sembodo nyeblakake pepedhut ana Praja Ngamarta mligine kang tinempuh dening para Pandhawa. Nggih, Semar para gage dina samangku bojong laku aja nganti kedawa-dawa wektu ulun tundung enggal seblakna pepedhuting para Pandhawa. Matur nuwun Duh Bukulun.
kula minta pamit duh pukulun kula. Anggen kula gading gayuh bangun jiwa. Mugi-mugi saged kelampahan awit panggetunun pukulun Sang Hyang Padha winenang. Kula minta pamit pukulun. Kyai Semar Paduka ingkang sampun rawuh cengklungan durung ngerantos rawuh Paduka kados pundi duh pukulun duh Kyai Semar Badranaya. Ndara Anoman. Ini yo Anoman. Iki wis pikantuk srana kanggo apa kang dadi sediaku pengin bangun jiwa. Dene para ingkang laku ambeksia Budi Candala muga lantaran peparinge pukulun Sang Hyang Padha winenang Kendhaga Kencana iki bisa mbengkas samu barang angkara murka lan bisa ngelingi ingkang padha kalimput sadaringipun duh pukulun keparenga lan inggih ngusadani para putra Pandhawa ingkang dados reca ratu. Ya ayo Anoman. Garut kaca. Tilem kok sanggon-gone wungu, Gus. Rika, kados wungu itu. Waduh, Kyai Semar Badra nggih. Monggo eling Purwadasena. Ngayahi wajib, Gus. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Wungu Gus, tangi Gus, wis esuk Gus. Rika, Kyai wungu Nendra. Waduh, Kyai Badranaya. Monggo. Nom-noman kudu sing giat, monggo sing gumlegut nindakake karya kang migunani. Nggo, bareng kula derekke. Kula awat-awati Gus. Oh niki wis saken dawuh. Lah kok kaya nang buta loro kae kepiye? Badranaya, kowe dadi pepalange anggonku bakal merjaya kelawan Pandhawa manut tadah kala mangsa. Wah, oi. Lho. Wah.
Ayo Kang, gaglak Kang, ayo tak keploki kok kene Kang. Tetap katarita nalika semana. Lho, Raseksa kang pengawak Nalendra kang pengawak raseksa ratu kang pengawak Diyu. Katandak rekmaning dening Semar Badranaya. Katamani wujuding badar sejatining wujud pusakaning Dyan Bratasena. Wah, lho. Wah. Kakang Langgita Yaksa. Wah, lah kok malih pusaka Kakang. Wah. Wah. Wah, piye Kang aku kok isih panggah Kakang Langgita Yaksa. Kok kono ora apa-apa lho nek diuntal. Wah, buta elek kowe. Kok iso minggat saka pagedongan. Bali wujud. Wah, ya. Wah. Pusakane ndaraku kok padha minggat wae. Endi Langgita muka, rujak ulek, rujak pulung wae iki. Pusakane Ndara Janaka lah kok Kyai Pasopati Ndara Werkudara Ndara Janaka mang mriki. Semar, ayo aja mlayu lho. Kakang Semar, ayo kowe arep nyanyi. Niku wujuding pusaka. Pusaka ndika Ndara Werkudara miwah Ndara Janaka. Gada rujak polo miwah. Wujuding Pasopati. Sampeyan kelangan gaman ilang saka urip sampeyan. Sampeyan kok ora krasa. Niku jane sampeyan wong urip apa wong modar? Wah, ora mesti gaman kuwi tak gawe. Yen to lunga ora ngerti, jebul kau malah ning kene lara-larae kepriye Kakang Semar. Yo Kakang Semar. Aku bakal ngoyak marang Kakang Semar ingkang mancaya kang dadi kersaning Koko Prabu Punta. Lah iki kok malah pusakaku Kyai Pasopati ana ning kene kepriye Nyata sampean kuwi padha kelilipen malang lalakoning kahanan. Kelangan gaman ora krasa, koncatan ageman ora krasa. Koncatan gaman kok ora krasa. Sampeyan kuwi njur piye lek cedhak karo bojone sampeyan. Oh, gamane ra ono barang kok ya. Wah. Layak berang-berang dina ora gelem gedhi. Jebul gamanku ora ning omah. Nika mujeng kok Kakang Mas. Lah iya, layak. Terus piye Kakang Semar ngene iki piye? Ha iya, gamane oncat ora krasa. Kula ki gumun. Cetha lamun sampeyan niku piyayi-piyayi ingkang tansah singlar dumateng kewajiban lali marang Purwoduksina. Manglenggah nika tesih wonten ayan setunggal kula rampungke. Ayo, Kakang Semar. Aja mlayu kowe. Lho,
Janaka ning kene. Tandya pala Pandhawa mbya mangusir sapa Kurawa kambah ambaku Isra katite Kyai Semar Badranaya Kresna Ndara Punta Dewa Gus kula aturi tanggap dumateng kahanan punika Begegek ugek saha dunita melegus Ndara Punta Ndara Werkudara tuwin ndika sang pamadya anggen ndika sedaya lali dumateng Purwaduk Sina kula boten maidu awit sampeyan para Pandhawa mligine sampun koncatan jati giri Jamus Gada Pasopati Sirna dika boten krasa den mapan kepara nyata Kyai Semar Badranaya aku nyuwun bunging pangampura lah aku njaluk sepura nggih wonten dados punapi niki kangge pasinaon kula lan sampeyan sedaya amrih dika sampurna sarta langgeng anggenipun ngasta pusaraning praja ngayoming para kawula ampun lali dumateng ageman sampeyan iku gaman sampeyan kedah dipun upakara Jamus kalima sada kang minangka dadi agemaning para warga saindengipun negari Indra Parahasta Ndara Werkudara Kakang Semar piye Gada rujak pala ora ndika peni oncat sampeyan ora krasa mang sadar apa ora ya aku njaluk ngapura aku katalumpen aku lelwo aku ora njaga apa sing dadi piandel apa kang dadi cekelanku apa kang dadi piandelku apa kang dadi kabudayanku ngaten Gus lajeng Ndara Janaka Pasopati oncat panah kok nganti oncat sampean ra krasa janjane kuwi ndika pripun lho ya Kakang Semar Badranaya merga kesurung hawa nafsu senajan ananing pacoban pagebluk mayangkara ingkang tumibana ing Ngamarta nanging jebule apa kang tak gayuh nganti nglirwakake apa kang dadi kewajiban lan lirwa marang apa kang dadi pangupenku sing mestine ora nglirwakake ora tak lalekake kemerga kepilut bunjung kahanan duweking liyan ingkang durung mesti cocok lawan kahananing praja ing Ngamarta Kakang sinuwun Ndarawati ingkang mimba warna kala wau dados Jamus
Brahala kalih dados wujudipun pusaka. Lah iya. Gada apa dene Pasopati. Rampung ing perkara den. Bingkas karya. Bujung laku. Pusaka sampun wangsul. Wancine pun meh jam 4. Ya, yen to Kresna sing membo kepengin blengket praja separo Ngamarta mau jebule jamus Kalimasada. Terus Kresna kang satuhu jlitheng kakangku nang endi saiki kahanane? Waspadakno aku Nyayu Werkudara. Kendhaga kencana mau sejatine panjenenganing sun kang munggah ana kayiwangan Suralaya nyuwun pengadilan kelawan para Jawata napakake para Pandhawa tumapak ing mangsa kala besok Bratayuda Jaya binangun anut dawuh kang tinampa ya mung para Pandhawa kang bakal unggul jurite. Kok tak nambah yen, Gus. Iki Gus. Coba mpun nganti dieling disupenake nggih Gus. Niki jimat. Jimat sing aja nganti dilerwakake. Mongko ingkang dadi piandele Ndara kula Pandhawa sing ketok niki wonten Jamus Kalimasada, wonten pusaka Langgita Muka ya rujak pulu, wonten pusaka niku naminipun Kyai Pasopati, nanging ugi wonten pusaka piandel sing ora katon ingkang ora kena dilirwakake. Wah, aja dadak gawe bingung Kakang Semar Tunggul Enggal Dudana. Ngaten nggih Gus. Menungsa eling yamun ta tumitah ana ing alam donya menika dikersakake karo Gusti ingkang murbeng bawana. Sakwise dikersakake dening Gusti manungsa kuwi dadi urip kuwi tengere ana napas. Napas kuwi nunggalake antaraning batin lawan utawa roh utawa ya kuwi badan alus lan raga. Mula kang saka kuwi aja nganti dilerwakake piterange mangkene ya, Ndara. Merga menungsa dumadi saka raga, butuhe raga kuwi sandang pangan nglawan papan. Ingkang angka 5 makripating menungsa kuwi raga. Mula aja dilerwakake, aja dilalekake. Kebutuhaning raga ya kuwi sandang pangan kelawan papan kuwi cocok karo apa kang dadi prastiyaning para Pandhawa. Dasaring Pancasila ingkang kaping 5. Wah, sing nomor 5, sing nomor 4 apa? Ya kuwi kebutuhaning batin. Kebutuhaning batin kuwi manungsa darbinges kentek pangarep-arep gegayuhan cita-cita lan sak panunggalane. Menungsa ijen ora bakal iso nggayuh. Mula kebutuhaning batin kuwi serasean, omong-omongan supakatan karo kanca ruwangi. Yen to mangkono mufakat dadi apa kang dadi penggayuhe. Wah, cocok lawan sila ingkang kaping 4 ya kuwi musyawarah lan mufakat. Wah, mangkono Kakang Semar. Nggih. Sing nomor 3. Sing nomor 3 kuwi napas. Napase menungsa iki manunggalake badan wadak lalian rohipun nggih nunggalake sing angka 5 kali sing angka 4 kala wau. Raga tok tanpa nyawa ora ana gunane. Niku jenenge mayit. Roh tok tanpa raga ya ora ana gunane kuwi jenenge sukma nglambrang. Sing nunggalake raga karo nyawa kuwi napas. Lah yen wis ngoten napas kuwi jebul cocok karo sila sing angka 4 ya kuwi manunggalake
ya kuwi Persatuan Indonesia. Wah, mangkono Kakang Semar. Nggih, lamun to wadake roe wis ditunggalake karo napas tegese yen wadak ana roe ana napase tegese blegering menungsa kuwi urip. Yen to urip kudu duwe rasa kamanungsan cocok karo sila sing kaping loro ya kuwi rasa kamanungsan ingkang duwe adab sopan santun lan sak panunggalane. Wah, dadi mangkono. Kabeh mau dikersakake saka kersaning Gusti ingkang murbeng bawana. Dadi Pancasila kuwi makripating manungsa ya kuwi Tuhan. Urip napas roh lawan wadak utawa raga. Wah, lah iki jimat kang tenanan iki. Gunging panuwun kang tanpa umpama Kyai Semar biar padang trawangan dene dawuh saka panjenengan Kyai Semar Badranaya. Inggih. Mila sampun ngantos dipun nirmakake Pancasila meniku makripating manungsa gesang sawutuwe. Nah, niku senjata ingkang ampuh ingkang manunggalaken bangsa Indonesia niki sing kudu manembah mring Gusti. Kudu duwe rasa kemanungsan, kudu guyub rukun kompak lak kanca rawange. Wiwit saka Sabang nganti Merauke lan uga lamun darbe kekarepan diserasihake dirembukake bebarengan yen to supakat bareng ning kono ditindakake ingkang pungkasan nggih menika kebutuhaning warga kabeh sandang pangan lan papan ayo diwaratake supaya adil lan makmur Gus. Kyai Semar Badranaya Kula wonten gandeng kabeh wong gamblang wis cetha sarta kang kinersakake wis padha bali kang diantu-antu wis padha dadi mula dina samangka ayo nyuwun perbaning Gusti ingkang akarya bawana jumbuh lawan apa kang diaturke kelawan Kyai Semar Badranaya namung to menungsa kudu pitaya ananing Gusti kang ingaran Gusti tegese bagus sing arti ing tegese Tuhan tegese tunane hambekan ingaran pangeran tegese papan pangengeraning urip gandeng dina samangka ora usah dadak perang ulih-ulihan kesuwen kesuwen dina samangka ayo memuji karsane wah ya ora weruh warep wah opo karepe dhewe modiar dening aku Werkudara wah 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 Kresna Werkudara apa nganti yae Kresna apa ning kono karepmu ki priye karepmu priye ingkang dipun kajengaken pripun kok lah kemeng arep njaluk negara Semarone Praja Ngamarta nika wau sanes kula kang sayekti. Iya Werkudara, ya apa ora? Iya, dudu kae. Cahe wis lunga. Ya ta Kresna? Heeh. Ya wis.
Terus sekarang nyapa iki? Hah, Nek ambengan iki nyapa iki? gandeng niki sampun paripurna Kangga Prabu. Wis cukup. Rampung. Lah kok ora dibagi? Bab Kancane padha keprukan karo buta aku ora dikon perang dhewe karepe piye? Wah, keju kabeh enteni. Tantene karo aneh keprukan Baladewa kon maju. Wae ora sida. Keju kabeh. Ya wis piye karepe? bakune baku sedaya kang sampun sami narima dumateng kahanan ingkang sampun tinampi malah kepara kahanan menika para Pandhawa sampun pikantuk kabagyan kamulyan karaharjan. Wae lah syukur sekedhi jemuring ngono. Lah ya mengkono to Kakang Semar. Inggih, Ndara Baladewa pun jenengan ngertos matenge menawa lha karepku aja gur ngerti matenge. Melu tandang, melu keringetan jebul wis cukup ning kene karek arek ngajake. Ya wis Kakang Semar. Kula wonten Gandeng sampun paripurna. Ayo. Kabagyan kamulyan kang tinampa dening para Pandhawa. Disyukuri bebarengan ngarsaning Gusti ingkang akarya bawana maknane muga-muga kabahagyan kang wis tinampa iki bisa langgeng. Inggih. Inggih Ndara kula. Mula ing kalenggahan menika monggo sama emut marang napa ingkang dados nikmating Gusti dipun syukuri sinten sing pinter syukur ing kono mugi badhe dipun paringi nikmat-nikmat ingkang boten kenyono-nyono asal mula bukani. Lan ing kalenggahan menika monggo samiya memuji jaya-jaya wijanten ilir ing sambikala mugi wewengkon ngamarta desa Duren ngriki saged ayep nenten guyub rukun lan ing kono padha gampil anggone padha ngupaya sandang lan pangan lan muga-muga Duren tetep anjayeng bawana bisa sakali mardika tetepa mardika Kakang Semar.